Sik kuat nyoro ra, Nduk. Pilihan dhewe pengen nyoro apa aku ora mentolo jane. Apa sing pilihan dhewe pengen nembang apa sing kira-kira sampean ora keberatan. Podang kuning mawon. Podang kuning wani? Oke, siap lek wani oke. Tapi mboten sabawa. Ora sabawa? Ora masalah ya. Ning jumeneng lho ya. Kan sing lara gulune, bokonge ora, ya ta? Tetep kena nggih golan. Ayo. Ya. Coba bawane ya ben diwakili karo Mas Taslim. Nyun sewu Pak, Mas Joko mawon. Mas Joko? Oh iya siap. Kenapa kok Mas Joko? Soale sing saged napa nggih niru cengkok kula plek niku Oh, Mas Joko. Iya. Nggih. Ayo Mas Joko aja selak. Ayo. Lek dimandat karo anake dalange aja selak ngono. Ayo. Aja sujar karo mayang lek gerok malah cilaka. Ayo Mas Joko dimandat sampean bawa sik. Ayo. Kene sik Om aja ngadeg ndak bingung kowe ngadeg lho. Ayo. Ayo. Monggo Mas. Nggih. Nadyan wujud temung paksi agawe talining pronto Nana halus manis nangsam sing kok pulung wasuwengkan kula lono nonanu golek isi podang jenar ipo bunga ing atiku nyangking nyangking ember ngiwonengen linggo jejer nggih tombo kangen nyangking podang wis winong entuk kanca seneng winong ora apa-apa nyangking Pak nyanding bisa dadi tombo Terima kasih Mas Nyangking. Ayo mangan nganggo keter kak ya. Siap. Yo nggih ngadeg Umi Mas Noval yo tak kuntak. Ayo, nggih ngadegi Mbak Umi dhisik. Oke, podang kuning dados. Entekno.
Aku melu seneng, melu lega. Bae sik iso nyuara. Iya. Monggo isuk mau bar kok nganjuk wis pamit karo aku. Pak, ngapunten, Pak. Menawi mangke teng Ponorogo kula izin pripun, Pak? Tak kira lek mbisiki aku to. Piye-piye, Om, piye? Omong apa mumpung ibumu reneng. Tak kira lek mbisiki bake gerok. Masyaallah, tolol kowe ora. Gerok malah nggih dolanan ora. Lah ya tenan suanane esek ngono iki pisan. Aja nduk, aja. Sing jenenge menungso apik-apike menungso lamun to bisa gawe legane piyayi akeh. Sesuk ile pentas ning kutamu, terus diarep-arep karo Pak Tri, diarep-arep karo penggemarmu sing kangen karo sampeyan. Mangkato ya nduk, ra keteng mung lingguh celenuk karo mangan tok ra apa-apa. Lah kok iki iso nyuara tur ya podang kuning pisan. Ha iya. Jan elok luar biasa tenan wis dijaga suarane ya Om. Coba aku tak ndudahe mutiara. Sore mau enek sing rong diaturke iki piye to iki? Apa? Lho, sesideman dikersake kaya. Wah iya. Gong aja lali, Gong. Ah, siap. Heeh. Sesideman karyane Mbah Sukron. Ha iya, karyane Mbah Sukron diaturake. Coba aku tak nyuwun karo genduk Winong sik, ayo Nong. Nah, coba iki. Winong Nawangsih. Ya. Limas Ayu Winong Nawangsih. Ah, kulite kuwi. Ayo turun gunung, Nong. Ayo. Sak bawane ya, Nduk. Gemeni wekdal. Sing gemene wekdal ki aku ora kok awakmu ora. Ora. Komplite ora. Jo, kuwatir engko tetep iso diatur. Ayo. Mboten direncangi to, Pak? Ora aku pengen nyawang sampean dhewe. Ayo coba kaya apa. Enak. Saking Pak Parjiono Purwodadi Grobogan menika nobar Mas saking mriki. Wih nggih matur nuwun Pak Parjiono. Terus, Nduk? Nyimak Pak Cahyo mugi lancar ngantos tancep kayon saking Pak Waris Sugiono Surabaya. Sing mau bengi nusul awake dhewe. Ayo. Nduk. Swara kurang pramana ning wasis
Sugeng dalu Pak Cahyo tetap setia monitor Kuntabi Channel saking Pilang Kenceng Madiun Pak Marsono. Wah iki wah setia banget iki ora. Terus Angung marang bendara Tiah Sulestyo pijer ngincangake alis masuk. Terus no sesi Demak. Yo nang. Luweh becik patenono timbang
Kunci surga. Ya. Mugi-mugi sedaya ngintasi keparewungan, wabil khusus keluarga besar Mastri, sedaya pinaringan rahayu, slamet donya tekan akhir, miftahul jannah. Ya. Mangga kunci surga dados. Gumyak temenanan ya Kang Mbah Josi.